nyaringnya dasem. Nyaringnya. Nyaringnya lu opo? Teng kosong berbunyi nyaring. Nya. Ate teko jantung lho lah opo. Loh, lah jantung kan sepenting ki golekmu kan padha-padha ne. Jantung saiki wis ora kerja le. Jare sapa? Iya, dekne wis ora entuk pesanan gembur. Lah. Untung kosong berbunyi nyaring, orangnya banyak bicara biasanya bodoh. Loh, wis bener. Kok gak penak? Ketok iki ora penak. Kuwi ora parian kok ora jelas ora penak. Koso ibarate yo berat. Gajah bleduk uwu apa? Lala kenale lek kok pekok ngono. Sing gajah bleduk uwu. Gajah di anak gajah jenenge. Ora, gajah di atas pantai tidak terlihat anak semut di atas. Apa neh kuwi parian bento. Anak gajah ngidang-ngidang gegerem. Ya bedidak ibn pedeng dasem kuwi. Wah, anak gajah teko pantai kok ora dicekel-cekel. Lho, anak gajah di ufuk timur kelihatan. Anak semut ufuk barat tidak kelihatan. Ora ketok lah. Iya. Sopo sing gawe ngono kuwi? Sik kleru iki. Anak ya lek iki. Anak bumpok ngono. Ngene lho, Mo. Anak semut di ufuk timur kelihatan. Anak gajah di ufuk barat tidak kelihatan. Kok teko ufuk timur ki lapo? Lah ngono. Lah iki lho, opo? Kowe ning kene. Yo. Anak semut ning kono. Yo. Wis ora ketok teko ufuk timur lapo? Kuwi iki kebaikan itu akan kebaikan iki piye le? Maune mau nyambung anak semut karo anak gajah. Saya ibarate kebaikan. Ibarate ngene lho. Air susu dibalas dengan air tuba. Lah kuwi lho. Sing tak ndok. Apa artine, Jal? Air susu dibalas dengan air tuba. Heeh. Garah. Oh, enggak beda. Mari kelas 3. Asine iki parian niku kelas 3. Peribahasa apa niku kelas 3. Mari kelas 3 ngedok ngedus ngedok ora apa. Lah kowe lele. Wong tes gambar ragu tak. Tapi kan aku terus kelas 3 munggah. Kamu enggak tok. Aku terus kelas 5 gak munggah. Alah. Aku bebalen. Lah aku nek Pak Taryo kan kuwi manu. Kok iso wedi? Apa wedi ya? Air tuba. Air tuba gue kebaikan dibalas dengan kejahatan. Ngono lho. Aku tak tak nemu kiri khas. Ya. Iso nemu mo. Apa? Air susu dibalas air tuba. Kebaikan. Ya. Dibalas keburukan. Kejahatan. Keburukan. Keburukan jahat ya apane? Yo ora kok kowe. Kowe kancane. Yo, hadir le. Guys, guys aku ngrasakno loro iki. Aneh. Kuwi mang yo ngono kuwi, aman ora nek bare perkara teng kosong burinya. Bu apa? Nyaring bunyinya mang. Sing sapa? Pati. Ora ning anu kok. Wes guys, iki ape tembas apa sih Mas Mandor sampean amen? Hah? Me tembas apa sampean? Tuk ora roh. Kok kok mang mbok niati apa le, Mo? Aku tuh cari, bebek cari petu kudet. Iya, lah aja lah. Depingi lo bro. Serenteng untuk rezeki kanggo Mas Mandor, ngono kan. Apa ditukokno mandor diketokno iki lho dadi rezeki diri dari dirimu itu tidak berupa uang saja untuk keperluan sehari-hari mandor tapi untuk keperluan persalinan juga. Iya. Untuk keperluan Mbak Ida. Yuk, langsung kita turun. Ben ke opo sih becak kendor wetenge? Oh, ben kenceng. Iya. Nek kendor ora apa? Ya soalnya nek kowe pengen njajal bojone rasa udute. Kowe dadine bojone meneng nguri wetenge ning ngarep. Teko gerbang kono. Mati omong iki kok mati. Ora usah ngomongi aku. Mengancal iki. Kok lha kok kenapa? Biasane aku tak ngomongi aku. Lah maem kae udah tanpa ora takon. Makku aku kabel tis. Tapi mampu telek. Kowe dino iki tek mampu telek ngono. Kowe mampu telek. Mbah ayo. Mbah aku sik nek desa aku pengen edit. Bojomu iki kabel tis kulo tore penak. Gedhi. Lah bojomu sak taleni karet ban. Ban kontainer ke lo rapat. Lah bojone awake dhewe mati nggo ban percobaan iki pantes ora. Eh? Lah kowe yo enak-enak ae. Wong meteng ki yo nganggone apa? Korset. Korset. Korset jaman saiki. Korset kurnul. Korulnya yang terindasem. Oh, cukup petentengan aja. Jari ini, jari ini mau petentengan. Lah, yuk kue jari ini.
sing marah iki. Aku kesel di syuting gitu. Iki pertentangan. Lah kae iki Cermono iki nganu lho, mulai isuk lho yo. Isuk pertentangan sampai sore. Aku iki kerasa kesel. Panjang rakat angkat. Tapi gawat sing ngono iki. Gawat tenan. Apa? Mending loro. Mending ki loro boyok apa loro otot. Ya ora loro mending daripada loro pikir. Yo ngeten terus ki pikiran opo? Wah, aku ora. Lah yo kuwe lele sing marah iki. Kok semarah ya aku ora ora piye-piye. Sarap kok ana surya bering. Dot. Sarap iso digenti engko engko kenur. Sarap mbam ki genti. Mbakku lho yo mbam. Tapi mbak Randu ki ora mbahku lah. Ya mbak wajib yo ora mbahku. Yo iso ka aku wesan. Mbak wes. Wes guys, enggak tak lanjut kowe nang anggur wis sampe ning tokone ya, cus. Jare ngono. Lah aku dhewe iki. Embo. Wes nanti kok bakule kalau. Iki peratan mbok iki. Bangetan. Ayo lah lan ora nek bari. Nggih. Nang lagi sak meneh akeh lho perlengkapan nenek anunan ngenean bareng. Iya. Sing pelangi, Dok? Ora enak. Ora enak. Iki ukurane pira to iki? Beda LD-ne pira? Iku sing model piye ta, Mas? Sing dienggo weteng tok apa sing dienggo? Bobote. Sing dienggo weteng tok apa enek sing langsung enek sing kan enek. Berarti weteng tok. Gak jare sampe teko gulu. Dulu lambe nemen bedong teko gulu mati. Niki Bu, niki korset nggowo mateng. Lebar lairan lho. Nggih. Mau yang cantolan apa rekat? Cantolan iki. Lah maksudku sing cantolan ngono ki lho. Ya sampai kepala ada. Ora enak lele. Nah enak kita tak pokokno, tak bungkus ning kene. Nanti bedong ki kok. Lah nggih. Kan gebojot. Mulai mau siap, iki mau sinan. Nek itu yang apa, Mbak? Awetnya yang mana, Bu? Cantolan. Awetnya iki kok potong. Cantolan. Eh, kok ki penak? Nek sing apa? Itu jajal sih, oh. Kok ngarep mong nyantol lho. Iya. Pasti tarik, Mas. Oke, tarik iki wong. Alah, kok mesti ngerusak. Berapa ini? Berapa? Cantolan 28. Yang itu, yang rekat. Rekat 2.500. Apa buat tumbas no loro, Mbak Ida engko ben rekat iki berarti ra. Misale awake cilik ra ya kegeden. Enggak lah, iki molor, Des. Molor. Molor iki sesuai badane to. Iki jenenge bukane weteng apa bukane pang jambu? Merai le. 2. 2. Wah. Lah iki lho ukurane piye? Ukurane bobote bojo pira? Ora roh, 76. 76. Iki ngapa cek iki pas. Pitulung tapi pinggangnya semanten, Bu. Maksudnya? Bobote kan pinggang tok. Yo enggak tahu. Sama iki? Yo kecil lagi. Kecil lagi. Yo XL ae. XL gitu. Nek P ada. P susah apa? Lek pek pekok iki. Bu. Wis coklat. Hmm? Wis eh? Coklat. Iya cantol. Coklat, heeh. Warna nih. Oh, sing rekatan iki lho, Bu. Sing rekatan. Heeh. Tukono loro lho, Mas. Nek menurutku, sama sabuk perguruan ada, Bu. Eh, sabuk perguruan sing di luruk. Kan aku ngomong perguruan, Kap. Ora ana anunane. Iki lho. Iya, Kap. Sabuk silat ae lho. Enggak usah. Sabuk taekwondo. Kameraku. Gelem. Sabuk SD. Sabuk anjing. Ora kok kakan cangkem ae pan gedhe ndelok. Tong kosong berbunyi nyaring. Artinya apa, Bu? Tong kosong berbunyi nyaring. Ini kita masih apa itu? Masih ayel-ayelan. Tong kosong nyaring bunyinya. Bakul tong Pak Jan namanya. Bener, bener nggih? Iya, terus. Bener, bener. Bener kok jare Bu. Enak terus apa ora? Mboten. Tak kira pantun arepan. Nek versi jenengan, tong kosong nyaring bunyinya artine? Artinya? Ora duwe ngono. Yo. Jangan buat muga kelas pinter. Muga terus ya Bu. Sarjana. Enam gak muga kelas pitu. Oh, gak ngerasa. Terus no. Kalau buat muga dua kali tuh. Dua kali. Aku bingung ini dia. Iya iya. Ukuran piro ya? Ali E, ojo L, Ali loro. Gak jo. S Ali kegedean berarti. Ora. Sik guys tak paterane sik. Iki
pas iki sak mini L wesan yo iki lor Mbak Ida iki gedene sak pira kan kok bayi wesanu kan dekne pancen butuhe nggo ngentengno kudune malah jos sing longgar nggih Bu nggih. Nek rekatan niku kan iki dek iso iso request cewek cilik iki SM iki kenane pira iki SM. Oh nek iki kan dekne kok Mbak Ida iso ning kene apa ning kene iki ape SL iki kenceng gedhen pra aku lho sak aku lho paling jajal. Rakatane sing piye Bu? Oh ini. Aku jajal. Ini lho, guys. Oh. Wes cukup. Ya iki yo jembling-jembling. Ora cuman ngene utengku. Lele, mong jabur jembling lele. Jemblingno jemblingno. Bam jembling. Yo iso iki wes iso. Nggih beli dua. XL iki cek iso melar banget tuh. Melar banget gini tapi aja diolor soalnya kan. Diolor. Anyar iki. Ini masih iki. Ini satu karo kuwi sing L. L mawon soalnya niki. Alip apa? Loro. Gak apa. L iki sedengan. M. Loro. Lonte. Tekok ya iya. Gerlegu tenan karo cah ngene iki. Kok tuku korset tekok kecangkem kan yo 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 sampean aja anu yo mas sabar mas mandor aku masuk ngridup lo mas sampean petu ama aku wi lepu mole sok lagi mergane iso ngridup padha wae yo mandor kupinge bojone mergak kademen yo ora kuping yo kaya tak tekono pe mbengku kaya iki kuping lele iki nek ning dieng bujung kan jadi pembicaraan ini manis dia iki bu, aja pengingesan ya bu, tak pray ini ya kok lagi tukun ini, ini bakal dikental ya kok bu itu di ada bok pitik ya kan orang lele tak pun tenang mbak pokoknya mumpung ini gini, dilok-dilok sih apa topeng, topeng anak em wah kak ye, Nikita apa ini? Ayo jajal kita review. Delok-delok sih, guys. Jajal. Sing kurang opo, Mas Mamane? Syuting nang sayangku aku. Ya oke, tak syuting, guys. Apa lho? Piye? Anakmu. Sing kurang opo, Mas? Opo? Sandal aja sandal. Ora ya. Anu sing dienggo bobok no iki wis. Urung ijane. Lah kuwi mangan nek. Heeh. Santai tapi kowe tuku dhisik gak apa-apa. Kowe ngene. Kowe kan pengen aku pengen ngadu kowe. Kak kowe pengen ngadu gak? Aku pengen ngadu kowe. Kirain saya ayo kamu nganu kan calon papa guys guys aku melaku mundur aku ini sesuai kepengenannya mandor aja aku gak pengen kayak kejutan gak pengen kayak apa sesuai kepengenan bapaknya anaknya pengen ditumpak no sing di mana kan lele burung larut ditumpak no sing isto menang itu ya aku raca kan mesti aneh aneh orang ini sesuai kebutuhannya kok ya troli bu troli yang paling bagus mana ini fiturnya apa aja? Berapa harganya? Anak gasebone, anak kamar mandi. Iki kanggone sedih lu. Kok sedih lu? Iki lu sampai berapa? Iki kan kanggo ning mobil kan. Nek sing bawah bisa didorong. Oh, bisa didorong. Maksudnya sing biasa wae, ora sapi. Sing ngono kok sing api. Sing ora sapi api. Ora tapi kan umur nama mane dirimu yo. Ibarate kuwi anakmu umur berapa tahun ngoten yo, Bu. Ya selawe tahun lah nek butuh nang ngene iki. Selawe tahun? Yo. Lambe nemu jempor wis. Kowe pe tak gledek kene iki. Gak tahu iki pengen ndi iki. Apa sing biasa wae, biasa. Sing api yo bener nyaman kok. Aku pengen apa jenenge iki nyaman kok. Yang nyaman-nyaman aku. Ya ini. Ini. Ini Pak. Berapa itu? Ini 1.450. Ini 800. Ini bisa dilihat enggak? Boleh enggak? Ben, nanti ini tak tahu, ini tak beli. Oke, ini mobil enak. Iki so anu ae, Mas. Enggak ngenteni adike lahir sik. Iya, maksudnya kan lahir wis gambarane kok bakalan lahir. Oh, iya. Iki delok sik berarti. Boleh, Bu, nggih. Boleh, Bu. Itu rapian. Ora usah sing ngono iki. Sing apa SL nah. Biasa aku ora duwe mobil iki mbok kei ngono iki ben mbok kei opo. Tapi kan iki dadi mobil iso bisa Bu ya. Lah iya ora ngalah. Maksudnya Mas Mandori ora kanggung kok mubasi. Iki cantik bisa nggih. Yo ora iso dijungkel. Iki lho santai kok sanakku. Mbok kerot lek tau. Yo. Yo.
Nek sing biasa mana? Omongan ora tak apa apa. Iki aku calon bapak iki. Tak visum engko. Bapak iki bapak iki sing biasa. Sing biasa bae. Anak ini. Ini yang bisa layak-layak anaknya itu, Bu. Tapi ada apa itu? Pembatasnya enggak? Yang ada pembatasnya. Oh, taruh bawah sini. Gue kira kerupuk. Kleru nih. Kok kleru? Aku pengen kayak dia kok kleru terus. Kayak bisa tunduknya apa enggak? Nek enggak bisa. Yang bisa tuh? Mbah. Di goyang. Goyang. Oh, ini. Cocok pokok mani bini iki Mas Mandor nek wis petuk Mas Dimas yo ngono kuwi. Anaknya ini kan saudara saya. Kalau ini punya anak, dia manggil saya apa, Bu? Ibunya ini itu adiknya bapak saya. Alah bulat pindah. Anaknya ini kalau manggil saya apa? Mbah. Nggih. Iki kan adike, anake adike. Ya, ini kan putranya adiknya bapak saya. Ini punya anak. Yo, Pak D. Pak D. Iya, Pak D. Di sapa? Eh? Di sapa? Di Pin. Iya di har. Har sapa to? Har babi. Ukuran L ada? Ukuran apa sih kayaknya? Gak ngambi. Woi, ngomong deh lo. Poin ini. Tapi ini ada pembatasnya, Bu, ya? Bisa disetel. Kita lihat dulu, guys. Mandor ini tarik gambarnya bakal tarik bukan ini. Jadi, woi gak usah tunggu ini. Yo. Oh, sok. Bodor. Kok lu ini. Enggak dijajal bapak ngono. Belum. Mbok iki so. Yo ora. Jadi nak tenang-tenang. Sumpah kuwi. Jadi mamun kok. Kae sing nang ngene, kuwi kayak gini. Yo kan. Sampeyan aja mari Mas Mandor iki panas-panas ngira emosi bahaya. Iki pembatas lah. Bisa. Lah iki pembatas ah. Tembok tambahin neh. Tambahi nganu. Gak taku. Lele kayu ngono. Kusen-kusen wis iki. Ini berapa harganya? 885. Tapi ndek mesti 1.400. Ora usah larang-larang iki maksud iki ra suwe nganggo ngene. Suwe iki sampai umur 5 tahun mungkin, Bu, nggih. 5 tahun wis. Ora dong. Masa sak rapae jek mbok tumpakno ngonoan. Yo wis sampe umur 12 apa 17 ngono. Heeh. Saiki durung kan seteng dhek duwe anak ngono ndur anak ambi. Palinge yo mok 1 tahun itu tok ya, ya Mbak ya, kayak gini. Mok 1 tahunan tok. Wis gambare tak golekno sing mbayani. Nek nek dadi enek. Wis mbayani. Yo kan jarene loro langsung. Sing penting ki pantes dan api, harga ki. Yo rubuh semut. Yo ora jojo. Lah sak bayi rubuh semut ki. Ya kok nek mono lali ngadu sih? Ya ora ya. Wis ana dhewe ya. Mbah, kena. Untuk anu dulu. Ora. Gedung saji iki. Ngajine. Tapi yo, pesen kowe gak satu ngene iki tok cukup aku. Iki golek apa nek iki? Lah sampean kan sing luwih ngerti. Nek habis melahirkan itu selain korset apa, Bu? Nek untuk ibunya. Untuk ibunya. Nggih, nek untuk normal apa? Normal. Insya Allah normal. Insya Allah normal. Biasanya yo iku underpad. Underpad napa? Karpet. Hah? Oh, karpet sing dienggo karpet bayi. Uyang-uyang gitu. Perlak. Ya Allah, karpet. Aku mikirku ngantek. Walah. Meteran apa sing? Sepotongan. Hei, kertas kadul ta, Gun? Ontrae Mas Dimas yo ndel-ndelno. Aku ki ngrasakno ki. Ngeten iki. Nggo bayi apa nggo mbok e? Nggo bayi. Yo ngopo? Mbok iso ngising dhewe rek ngising. Nyuwun kamar mandi. Jare nimpal kowe. Mbok kira jompo apa, Bu? Nenyek kowe. Aja balene, Bu. Tak pakno. Tak praine. Iki nganti dobro-dobro, nganti kekelen. Nggo adike mawa. Heeh, nggo adike, ibuke gak jempe, Bu. Niku pinten? 95. Kapi. Sik guys, amit kula tak teng wingkinge jenengan. Nah. Stainless. Kok stainless emo? Lha wis nek karat iki. Lah piye iki opo le? 95. Aku mikir sini tuku apa. Lah sampean pengen apa tuku apa? Biasa to akeh, cukup tak ganti. Sing biasa ki. Atau Mas. Nek nimpuk ku nggih. Bisa dibuka sih, ngene enggak? Boleh enggak dilihat? Dan punya lo, soalnya Pak E apa turun kono? Cak Pak E. Pak E mau kalah, Pak E. Pak E mau kalah. Oh, kipu dor. Gua lah, nampu cak langsung di kono. Walah, ngeri. Wah. Wow.
Wah. Wah, ana iki api momo. Biasa tapi iki kerip ora anakmu? Ora, kerip ben guyu ya. Oh iya. Dari yo. Guyu anak yo. Mbah. Iku nek unjung kan bleber iki unjung. Iki kan gak empuk. Iki ya. Iki ora mrembes kok, Bu ya. Mboten. Dayung unjung. Iki bisa apa belakang. Kedua banget terus. Jadi timang-timang kan bisa dong. Iya suka. Turu-turu. Yuk. Ndak diundang ngono. Yo pokle. Dilamo. Di. Iki. Nah, kamu ayah yang baik berarti. Yang memikirkan kenyamanan anaknya. Nah, Pak Egi, oh lah turu tekel kamu. Anak penting ini, anak ini warnanya biru abu pink wedok ini pink mosok punya terlalu lebih yuk ini api kok warna ini ini pastel anu, warna pastel ini ya. Tapi gambarnya pang ada capang kayaknya ini terus apa lagi? Biru abu abu itu gambarnya apa bu? Pedet ini abu biru. Api mas abu abu ini gambarnya apa? Warnanya apa aja tau bu? Biru, abu, pink. Gambarannya musang kok udah dicokoti bisa lihat anakmu. Oh, rele. Orang iki lho, Mas. Anti rayap. Ora Mas ki, Mas biru, Mas api. Iya, iya. Api ya. Padang api. Siji. Siji. Saya pun lagi telas yo kayak isak. Apa tak rambut nih sore? Gak jibrat lihat anakmu. Mana isore terpal. Oh, iya. Wes, ketoke. Wes, kesepene. Mentek. Ora mentek, gua mentek gegerem. Papa wes, anu wes. Eh, lini-lini cicit-cicit jare mbok. Alah kayak kelontong bentar rak wes. Iya. Kan biasanya nek bayi niku pun nggih, sing dolanan kok nopo lini-lini. Dan gua aja diparingi klinik sapi yo. Gak apa-apa ya. Nek bentar kok enak. Iya ora. Kok lek pai gawe nyetri bentar yo. Sapi. Sampun, Bu. Ampun. Wes, lah ya. Selian-liane engko bakalan nyusul ae, guys. Ki sing diperlukno iki sik. Dadi ya tukune iki sik. Iki ya. Wes ngono, guys. Ya wes sok pokoke man. Anak kene di tukune sing ngene iki. Cuma kurang apa jenenge? Kurang pasipur karena mandor belum di mobil itu nggak noem kum ke yo terus kita di mobil yang penting di rumah sih mas nih aku mas yo yo mas pokoknya rumah sih kono iki ya pon oh kayak tidak solwe do yo rani dan proyek proyekan ini pak mus kue mudeng aku lo sampai deh kayak tahu no iya kue kalian ini kue enak aku bu tapi garu oh kudor. Oh, gue nganu, ada lagi nih. Iya, ada telat lagi. Kayak pedet. Kok jarang? Jarang sentang taman nih, Bu. Kan tadi kan tentang sembari kan tentang. Sarung. Nah, sarung ini ku. Kue dong. 100. 50. Ini gue jumbo-jumbo. Gue sokek kuno. Gue udah nggak pula aku pengen nganu kue kok nih. Orang lah, pula. Mas guys, nengono ngono nih ya Allah bangetan.